Kowe tek wedi mati iku lha apa? Misale wedi mati ya tetep napa? Mati. Pira-pira mati demi jihad, maksudnya keren napa? Gaul maksudnya mati jihad sing mesti bener ya maksudnya. Yang ngeten kula terangno ben gak salah paham. Perang riyen niku kepenak Kang, sing mbok endut Kanjeng Nabi mesti bener, musuh Abu Jahal mesti salah. Dadi cara nekat iku jos napa? Saiki mboten musuhe mukmin kaya mukmin, mukminem yo abal-abal, musuhe yo rondo abal-abal kan ora jelas benere, ora jelas. Salah berhubung ora jelas kudune sikap kita yo ora jelas. Dadi ora oleh tukaran saiki yo tenanan, mergo musuhe ora mesti salah, kita ora mesti bener. Nah dhisik kan enak. Kita bela Rasulullah Muhammad mesti bener, musuhan Abu Jahal mesti salah. Pangeran kita Allah mesti pangeran tenan, kono berhala mesti ra pangeran tenan. Saiki mboten teroris yo Allahu Akbar, polisi sing lagi salat yo Allahu Akbar. Terus kowe PD piye? Ora jelas. Ora jelas yo kita sikape ya ora jelas. Saiki nganggo hukum sosial sing normal, nek apik ya diapiki. Nek kono ngrasani ya kowe ngrasani ngono-ngono tok wae gremeng-gremeng sithik ngono, tapi ora usah napa? Ora usah tenanan. Jadi ini penting kalau terangno. Jadi nak ono wong saiki majibno jihad alasannya anut Rasulullah. Nak Rasulullah jihad nganti wani mati. Masalahnya Nabi mesti bener, musuhnya mesti salah. Lah saiki kita iku ora ngalami ngono iku. Imam kita kadang salah, musuh kita malah kadang bener. Misalnya kados kula musuhan mbek Mustafa, ora mesti bener kula, mbek kula kiai lah. Mergo iso wae cara hukum Allah wong Islam mah iku welasi ha. Jadi orang-orang malah aku salah no pangeran. Senajan toh dalam konteks permasalahan bener saya. Misalnya Mustafa diutang aku 20.000. Janji Senin nyaur jebule gak nyaur aku ngamuk-ngamuk. Padahal duitku ning omah 2 juta. Iso pangeran nyalahno aku. Lah didik 2 juta kok ana duit 20.000 digawa wong mbok tagih iku wong alim ta ora? Kowe iku waras ta ora? Iso wae. Piye-piye duwe iku kabeh wae pangeran. Sing digo Mustofa wae pangeran sing ning omah ya. Nah, saya ketika punya uang banyak di rumah iku mlebu ayat wa in kana dzu usratin fanadhiratun ila maisarah wa anta saddaqu khairul lakum. Jong nak kowe dhuwitmu akeh sing utang kowe kei tempo nganti dia mampu membayar. Iku enak mbok ebrokno mbok sedekahno luweh apik. Dalam konteks Mustofa nyulayani janji ya dia salah, wong diutang kok nyulayani janji. Tapi dalam konteks aku nagih berlebihan juga disalahkan pangeran. Wong ora ono emergensi kok nagih. Kecuali ning omah gak ono beras, nek aku ora nagih bojoku mati. Tapi rai kaya aku kan gak ngarang ngalami ngono. Dadi iki wong melarat nganti ngono kan butuh bakat. Paham ya? Itu melarat kok nganti nek ora nagih wong ra iso mangan. Ono melarat model ngono. Orang kan mosok ngono. Iku aja mosok sak Indonesia sawangane mosok melarat nganti ngono. Nah, kita ini nak musuhan mbek orang selalu masalahnya demikian. Kebenaran yang kita alami itu semuanya itu subjektif. Nak wis ana pembanding ku ketok ora bener. Sekolah bolak-balik nyontono. Kula bolak-balik nyontono tenggene dawuh kitab hikam niku. Wong zaman akhir nganti kiamat iku apike wae elek apa meneh elek iki kula bolak-balik kula tak eling terus dawuh Bapak. Ha ana wong kok ngimami masjid terus istiqomah iku ya apik tapi ana eleke. Terus wong liya ora dadi peluang dadi imam. Mergo masjide dikangkangi. Iku mbok istiqomah mbok mahjubno wong liya. Akhirnya alumni pondok liya kandidat imam-imame tereliminir kabeh. Wong nganti watuk-watuk imame ra gelem pensiun alasane istiqomah. Ada teng daerah kula nganti ana guyonan ana wong tuwek khutbah tiang takwa watuk terus Allah mlebu swarga sing ngrungokno ati bingung maksudnya tiang takwa Allah koma mlebu swarga pas muni tiang takwa watuk terus muni Allah mlebu swarga terus dari mamal ya baleren mbak dadi khutbah akhirnya kalimatnya kacau maksudnya itu tiang takwa Allah mlebu swarga tiang takwa watuk gigil terus no kacau. Nah ini seperti ini istiqomah apa mau kalah mbek wong liya? Mau kalah, tapi mbok arani elek wong istiqomah kok elek. Kita hidup di zaman akhir tuh seperti itu.
Kowe ngritik wong tuwa iku ya salah, ya ono benere, ya bener ya ono salah. Makanya masyhur dalam aturan usul fikih, madhabuna shawabun yahtamilul khata' wa madhabuka khata'un yahtamilus shawab. Kalau kita sedang beristihad, taruhannya begini, pendapat saya benar, kamu salah, tapi ya mungkin benar. Tak ulang lagi ya, pendapat saya benar tapi mungkin salah, pendapat kamu salah tapi mungkin benar. Tapi taruhan awal saya dulu yang benar, mungkin salah. Karena ini masalah-masalah yang semi. Jadi kalau ada orang PD membela Islam dalam konteks modern, ya repot. Ini saya punya cerita ya. Saya itu pernah diundang seminar di Pondok Sidogiri. Itu audiennya itu semuanya tamat aliyah, bisa baca kitab. Dan serius karena acaranya dipersiapkan sebelum 3 tahun. Temanya itu seru, menguak ayat-ayat kita. Jadi pokoknya seru ayatnya. Itu MC-nya orang Madura, mayoritas santrinya juga Madura. Pertanyaannya sudah gini, Gus, kalau kita tidak perang, kesannya kita pecundang. Malu kita jadi pecundang. Kalau kita perang ditangkap Pak Jokowi. Pertanyaannya itu sudah gitu. Kalau kita perang ditangkap Pak Jokowi, ditangkap presiden. Terus, dan itu pertanyaan laten karena ada ayat-ayat kita. Untung mereka semuanya ahlul ilm sehingga tidak main perang karena semuanya mereka ahlul ilm. Terus tak tanya, perang yang seperti itu wani mati itu konteksnya apa? Kalau Rasulullah mesti benarnya kamu bela, Abu Jahal mesti salahnya kamu musuhi. Tidak masalah kita mati. Ini iskariman aumut syahidan. Tapi kalau perang saya misalnya musuh kamu, terus demi apa coba? Misalnya demi rebutan warisan. Jelas tanah itu milik saya. Secara de facto tanah itu milik saya, sertifikat milik saya, jual beli milik saya. Terus dia aku ruhin tanpa bukti. Terus saya perang sampai bunuh Ruhin karena Ruhin terbukti salah. Dalam konteks tanah ini mungkin benar saya, tapi apa betul demi tanah sampai membunuh orang mukmin? Paham ya? Wah ini demi hak apanya? Wong tanah saya kehilangan setengah hektar saya tetap kaya. Mendesaknya apa? Makanya kalau di bab sial itu contohnya gini yang boleh membunuh orang mukmin. Saya digarong orang yang saya kalau tidak bunuh dibunuh. Nah itu contoh karena ini taruhannya nyawa dengan ini ndak. Makanya di bab sial orang fikih nyontokno gini, kue PTM dicolong. Demi harga diri bajingane mbok gwedak nganti akhirnya kue dipateni toko mata ini. Pertanyaannya pangeran demi pitik wae kok paten pinaten. Nah, semuanya itu ihtimal dalam konteks modern. Maksudnya modern itu selain Rasulullah itu semuanya sekalipun itu perangnya Sayyidina Ali dan Sayyidina Muawiyah itu semuanya ihtimal. Makanya kata ulama sanggepnya bodoh bener itu sahabat masalah istihad. Tapi setelah sahabat nggak ada perang yang dengan dalil hujah yang wadihah yang jelas karena potensinya sama-sama iya, sama-sama tidak. Ini penting saya utarakan. Jadi begitu juga dalam imam masjid, dalam sedekah misalnya gini. Saya sering ditanya orang, Gus zakat itu apa dikene panitia masjid tak dilakoni dhewe. Nah, kowe takok drengki apa takok api-apian namanya. Nah, kowe drengki apa ngomentari panitia masjid, tak jawab apik ning masjid. Ben sifat drengkimu mbok lawan dhewe. Gak Gus objektif. Jawaban saya gampang. Misalnya saya punya uang 1 juta. Kebetulan yang miskin itu ponakan saya atau orang yang tidak wajib saya tanggung. Jadi zakat itu kan nggak boleh diberikan orang yang wajib ditanggung. Misalnya anak istri kan wajib ditanggung, tapi kalau ponakan misanan kan sudah ndak tanggungan, ndak wajib maksudnya ya boleh dilakukan. Maka aturannya Quran jelas dahulukan dil kurba, orang yang punya unsur apa? Kerabat. Dan saya tahu kalau saya kasihkan masjid 1 juta dibagi 1 kampung itu nanti ponakan saya untuk selawehu. Itu ora kena tuku beras. Tapi nak saya sendiri yang memberikan iso keduman 300.000-an dan atau keduman 1 jutaan. Saya harus mengasihkan langsung dengan cara ini corong Jawa kemoto, pemberiannya kemoto. Tapi ada ulama yang cara berpikir tidak seperti itu. Min awalil amri zakat itu harus merata. Wes ora kemoto lah sementing sak desa keduman. Kayak manuk doro ra Allah. Termasuk mazhab Syafi'i yang dikontrol oleh ashabnya adalah mazhab ini dengerin yang ada di Mu'in di Anam. Zakat itu asnafnya akan 8, pinten? 8.
8 ini anggap saja di era modern tinggal berapa sekarang? Yang permanen ada itu fuqara, masakin, amil tidak mesti ada. Saya tuh ya tidak yakin kalau amil di masjid itu amil betulan. Wong mau nyateti terus ngerame-rame mbek rokokan ngenteni wong daftar. Kadang ya ana lanang wedoke ya mau pacaran apa ya ora roh lah. Pokoke sebagian iku ya ora islami banget. Mbek rokokan ngenteni pani apa wong. Dulu itu amil tak ceritani ngeten nggih, Pak. Dulu amil itu Nabi itu hidup di Madinah. Itu amil itu disuruh ngambil zakat tuh di Yaman. Ya Madinah mbek Yaman jarake coba bayang zaman itu, gak naik pesawat. Sehingga cara untuk jatah zakat tuh ono pantese. Tapi kalau ambil sekarang di masjid-masjid itu kangelan tau, tengok-tengok mbek rokokan terus ono sing nyugoi kopi. Terus ya sita itu sidik-sidik ngono iku terus. Lah iya misalnya terus ana Kiai Mustofa Dar, iku ya amil Gus, era modern ngene iki wis cukup darane amil. Ya ana bener ya nyatane amil tenan. Terus sekolah di pendapat ora amil. Ngono-ngono tok wae kok mbok kei zakat. Karo dene sebagian mereka ya wong mampu S1. Kadang jurusan ekonomi. Kok untuk zakat. Oke. Nah terus misalnya satu zakatan di masjid itu ada 2 pintal. 2 pintal berarti pirang kilo? 200 kilo ke? 200 kilo wong kere ning desa iku 400. Enggak tak latih kowe ben pinter, senenganmu ngaji swarga neraka, tak latih ben utekmu bener. 200 kilo sing wajib dizakati 400 berarti untuk piranan? Setengah kilo. Setengah kilo itu koyok pakanan doro. Napa? Mandoro. Nak sing melarat 400 itu setengah kilo. Nak sing melarat 800 seprapat. Saiki atuk ora rata wong tuk kemoto 20 kilo, timbang rata tapi wong koyok manuk doro. Yaiku untuk beras seprapat. Iku apa kanane manuk doro? Ayo jawab saya, sing iso jawab. Ini jenenge bener-bener khilaf. Yang mengatakan takmim harus rata biar adil ya masuk akal. Piye-piye padha-padha fikir kok gak dibagi rata. Tapi ana ulama darani atuk ora dibagi rata, sing penting kemoto ngregani wong. Piye-piye faktor zakat iku ana ikrame, kala bala tukrimun al yatim. Nek ngekeki iku ana mulyanane. Wong dikeki seprapat kilo iku mulyane tangannya. Mulane wong ku mikir. Paham? Paham tenan to ora? Lah ngene iku jenenge istihad. Istihad tuh mirip-mirip. Iku jenenge ra'yu nasawabun yahtamilul khata' wa ra'yu ka khata'un yahtamilus shawab. Pendapatku iku bener tapi mungkin salah, tapi kayakku salah tapi mungkin. Misalnya aku fatwa, wong elek iku haram tok wong elek. Ya ono mirip bener. Mergo anak ra melok-melok dadi elek banget. Misalnya aku cukup istihad fatwa. Wong lanang weli iku haram tok wong wedok weli. Karena anak ra melok-melok dadi elek banget. Misalnya aku fatwa ngono. Ini kan demi kemaslahatan jangka panjang biar gak ada generasi Islam sing elek banget. Kira-kira fatwa itu mungkin benar enggak? Mungkin. Terus ono sing bantah, ora ono hadise. Apa meneh sing kira-kira sing bantah Albani, mana hadisnya? Enggak ada pegangannya. Misalnya aku Albani, sidik-sidik kan nyempriti hadis. Nah. Ya ono bener. Terus ono wong neh sing dipendapat, jogeman untuk wong sugih. Biasane wong untuk wong sugih iku diburohno. Wong alim untuk wong wedok sugih diburohno. Ya ono bener ya, rata-rata wong kiri diburohno wong sugih. Ya kadang ya ono salah, atuk diburohno lah numpak Innova, timbang majikan tapi satpam. Misale, ya ono miripe. Lah itu pendapat asal tidak masalah iman dan Islam, kafir dan tidak kafir, iku shawabun yahtamilul khata' wa khata'un yahtamilus shawab. Sehingga mulai dulu lama itu kalau khilaf tuh ya biasa-biasa, ketemu koncone sing khilaf tuh ya biasa. Imam Syafi'i itu pernah sholat di masjidnya Abu Hanifah ya ndak kunut, padahal beliau orang yang sangat-sangat mensyariatkan kunut. Abu Hanifah sudah meninggal. Karwan wis kapundhut ditanya, "Lima adalah taknutu ya Syafi'i ya Abu Abdillah Julani, ikroman lihadal madhab." Aku ngerkani madhab iki. Terus tak tonton meneh, iki kowe nek ora paham iki bangetan. Kowe salat duhur dengan sadar 1 rakaat rukuk 2 itu sah apa enggak?
Loh, rukuk 2 kali kan. Di rakaat ula kue rukuk 2 kali sah ndak menambahkan 1 rukun rukuk ndak sah. Sholat tuh batal dengan menambahi 1 rukun. Jadi kena rukuk 2 kali sholat duhur loh, sah ndak sah. Nambahi sujud 3 kali ndak sah, karena termasuk sholat tuh batal dengan menambahkan 1 rukun yang amdan sengaja. Sekarang saya tanya, sholat mayit itu modelnya di sini takbirnya berapa kali? 4. Wes yakin? Wes tak takoki Mas jawab ya, wes keliru lah, kowe cah murid ta, masih brengosen kan murid gitu ta. Takbir 4 rakaat itu rukun apa sunat? Rukun. Ning bab sholat jenazah takbir 4 rakaat itu, sehingga dijelaskan sholat jenazah itu rukunnya 4, yaitu takbir 4 kali, yang setelah pertama baca Fatihah, setelah kedua baca sholawat, setelah ketiga doa, setelah keempat sebenarnya salam. Tapi kayak Indonesia doa engkek jek donga meneh. Sebenarnya di Mekah di mana-mana setelah takbir keempat itu langsung takono sing tahu-tahu haji ya, bertakbir keempat sing tahu umroh. Nah, di Mekah langsung salam atau apa donga? Langsung salam. Tapi nek teng Indonesia donga. Jadi dongane pembidon aneh. Sudah sampean yakin kalau 4 tadi rukun? Tak latih fikih. Kemudian ada orang yang sholat takbir sampai 5 kali atau 6 kali, batal enggak dalam sholat jenazah? Loh, enggak jawab saya. Rata-rata ulama mengatakan tidak batal karena Allahu Akbar mujarradu zikri. Iso wae dekne nambahi Allahu Akbar niat rukun tapi mujarradu zikri. Wong zikir kok ora oleh. Tapi ada ulama mengatakan dalam konteks sholat jenazah takbir itu sudah rukun, sehingga kalau nambah itu ya batal, wong berarti nambahi rukun. Lalu jenis pendapat ini ya mirip bener mirip salah. Lah wong awam-awam kok kowe ora dadi dhuwit kok geger. Wah iku perelek meneh. Elek wong ya kowe iku anggere menyangkut dhuwit ngono kok geger. Mergo ora dadi dhuwit. Elek meneh kan neraka. Ngomongan niku mari neraka. Lah seperti itu terus tak bedheki meneh misale. Gak jawab ae. Ben kowe ora terlalu dadi ekstremis. Kowe sholat maghrib lah, atau sholat isya, atau sholat apa saja. Aku kan sering sholat maghrib teng mriki makmum Mustafa misalnya. Setelah Mustafa salam pertama, yang menjadi rukun sholat itu salam pertama apa kedua? Tidak, jawab saja. Pertama. Terus Mustafa jenggot ini Mustafa. Tapi jenggot itu sunat tuh, muni jenggot mau ngenyak mau ngelem raro aku. Ya Mustafa kan sering jadi imam ya. Nah Mustafa wis salam. Mas assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa wabarakatuh? Kowe biasa apa? Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Mustafa salam. Ketika Mustafa salam statusnya dia keluar dari sholat apa masih sholat? Tidak, jawab saja. Keluar dari sholat. Itu ada ulama mengatakan kalau makmumnya kesuwen duduk karena menunggu Mustafa salam kedua, apa mana nak kesuwen rondok banget, maka sholatnya makmum batal karena dia menggantungkan sholat sama orang yang sudah tidak sholat. Masuk akal orang? Nah, ini cerita saja, pendapat itu masuk akal enggak? Masuk akal. Bagaimana mungkin orang yang masih sholat menggantungkan hubungan sholat sama orang yang sekarang sudah ada? Ke makmum sopo? Makmum Mustafa. Lah saya kira ora sholat kok bawa makmumi. Aneh enggak makmum orang sama orang yang sudah tidak sholat? Aneh enggak? Kowe ora ro aneh mergo kira iso ngaji. Lah ya kowe selama ini nganggep gak aneh mergo kira iso ngaji. Coba saiki bar ngaji iki kok terus ngoso aneh. Bar ngaji iki lho kok iki teko, nailing tapi ya. Setelah imam salam itu dia masih sholat enggak? Enggak. Terus kowe ngenteni apa jajal pertanyaannya? Kok ngenteni reaksi ini Mustafa? Wong wis ora imam kok mbok enteni. Berarti kamu menta'allukan sholat sama orang yang sudah tidak sholat, maka dianggap batal. Amma mengatakan enggak batal. Piye-piye salam kedua itu min mutammimati sholat, termasuk penyempurna sholat. Di mana-mana ngenteni tambah sempurna itu ora batal. Lah ngene iki pendapat khilaf sing babak, kira-kira satu-satu. Padha mutune. Sing ra mutu mau ngono kok dibakas sing ora dadi dhuwit. Lah iku sing elek ngono iku. Makanya saya termasuk orang yang seringnya kalau imam sudah salam pertama aku langsung ngadeg. Tapi sing loro ya sing ra setuju ya banyak. Karena secara etika umumnya
yang ngenteni bar salam kedua. Sehingga di pondok saya, di pondok sarang gitu, separuh nak imam salam langsung ngadeg, separuh ngenteni. Berarti separuh berakhlak, separuh berfikih. Semono jadi separuh berakhlak, separuh berfikih. Artinya berfikih wong imam wis keluar dari sholat, saya harus secepatnya mandiri. Nggak boleh sama menggantungkan sholat sama orang yang sudah ndak sholat. Makanya saya katakan separuh berfikih, separuh beretika, berakhlak. Nah yang seperti ini kok pede mbahmu wong padha kaya iya kaya ora. Ini mas, nah yang seperti ini tuh kok terus khilaf pede mbahmu wong ora mesti bener ora mesti salah kok pede. Kaya perang zaman akhir. Kowe kok pede ku piye? Misalnya kowe gubeting partai tertentu zaman akhir, kok iso gedeng ku piye? Kok penggane anak-anak dangdutan. Dan masamu sing delok partai iku tok. Iya toh, misalnya partai tertentu pengajian terus, wah apik partai iki senengane anak pengajian. Partai sing mbok musuhi nek pas pengajian yo teko. Wong-wong sing nekani pengajian pas ndutan yo teko. Wong majemuk Indonesia yo. Paham? Ora iso zaman akhir ngecap-ngecap ora iso karena potensinya sama. Makanya masyhur ya dalam guyonan orang-orang sufi itu masyhur. Syakik Al-Balkhi itu murid yang cerdas. Dia orang kaya raya. Singkat cerita dia itu pedagang sukses. Ketika di tengah padang pasir ketemu ada burung, itu patah sayapnya satu. Patah sayapnya satu, patah kakinya satu. Terus burung yang sudah lemah ini ada beberapa burung yang menangkap belalang kemudian dikasihkan sama burung yang cacat tadi. Singkat cerita yang cacat tadi tetap bisa makan. Si Syakik Al-Balkhi terus punya kesimpulan, gak ada gunanya aku jadi pedagang kaya. Ternyata orang lemah pun tetap dapat rezeki. Buktinya burung tadi tetap mendapat rezeki meskipun patah sayapnya. Setelah rezeki yono wae. Dia terus memutuskan mau jadi orang sufi, tidak pedagang lagi. Padahal dulu ketika dia jadi pedagang sukses, dia donaturnya pondoknya Ibrahim bin Adham. Donaturnya pondoknya Ibrahim bin Adham. Terkenal itu Ibrahim bin Adham. Kena roh bangetan. Itu tokoh sufi terkenal namanya Ibrahim bin Adham. Setelah matur ya guru, saya memutuskan jadi orang sufi, nggak ada gunanya saya nyari uang banyak, ternyata yang makhluk yang lemah pun dapat rezeki. Saya iktibar, mana iktibar itu ngambil kesimpulan dari kejadian ini betapa orang makhluk yang nggak bisa ikhtiar pun bisa dapat apa? Sampai gurunya diguyu-guyu. Piye kowe iktibar mbek manuk sing dikai mangan, wis jempor lah iso mangan, nggih ya guru. Digoblok-goblok bocah kok goblok. 5 adalah tak tabiru anta bilmutim, maksudnya kenapa kamu ngidolakan yang dikasih makan, kok orang idolakan sing memberi makan? Ngaji le cong aliyadul ulya khairum malayadis iktibar kok ambek sing dikai susah apa sih iktibar mbek sing ngekei, mestine kowe iku hebat sing ngekei iku bersosial tinggi, aku apa niru sing tukang ngekei. Ini kan contoh ada orang yang cara berpikir niru sing dikai, jadilah makhluk-makhluk pasen. Paham ya? Tapi cari bro, lah apa kowe kok itibar mbek sing dikai mangan. Lah padha-padha itibar atuk sing manuk ngekei mangan. Wong Nabi dawuh al yadul ulya khairun minal yadis sufla, sing ngekei luwih mulya timbang sing. Semenjak itu tobat, anta ustadzi haqqon, jenengan jan guru kula tenan. Jadi wong kadang itibar yo salah alamat. Kayak mau, kayak makmum amen ngenteni imam sak bar-bare. Padahal imame wis bar. Mbok enteni apane wis ora imam. Tapi wong dekne urung salam kedua sebagai salam penyempurna ya pantes dinteni wong piye-piye urung sempurna. Nah, khilaf-khilaf di zaman akhir itu mirip-mirip seperti ini. Maka kita tidak boleh terlalu percaya nopo diri, apalagi ngambil sikap nopo ekstrim. Beda zaman Nabi jihad itu kabeh ekstrim. Sampai nak rasing rawani mati disebut munafik. Tengah-tengah perang kok mulai disebut munafik. Mergo bela Nabi jelas bener, jelas hake, musuhnya jelas. Saya itu pembeda antara jihad zaman Nabi dan zaman sekarang. Misalnya kados kula, kadang mbek mubalek itu ya ora cocok. Wong kok pidato, ngapain rangno hukumnya kok nganggo podium teh akeh nganggo MC. Apa pernah Nabi pidato ngapain ngaji Abu Hurairah ngomong nama itu hasanah dini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin nggak ada acara ngaji zaman Nabi seperti itu. Nggak jawab ya? Nggak mungkin. Tapi kayak gedeng sing nggawa syiar Islam yo mubalek.
Sing nggawa ramene dunya yang balik piye Islam butuh siar. Butuh rame-rame mana nih siar. Ya sudah kita terima, tapi aja mbok cocoki, nek mbok cocoki, lha ngapain nerangno sak ayat ra mesti bener wae kok podium, sound system, MC macam-macam. Dan nak dakwah ngenteni ngono ra ya ora efektif. Jadi misalnya diceritani, di sana ada aliran sesat. Bikinkan saya podium, siapkan MC, salam template, nanti saya ke sana pidato. Kira-kira menyelesaikan masalah ndak? Ndak kan? Tapi kayak gedeng balik ya dosa wong sing nggawa siare Islam. Dukung ngeblek. Ya terus piye Gus? Ya piye biasa wae. Nek sing payu ben payu kok agak payu dhewe. Ya sing biasa wae ora usah disikapi karena ndak jelas. Lah saya mohon sekali zaman akhir itu perkhilafan itu seperti itu. Ra'yuna shawabun yahtamilul khata' wa ra'yuka khata'un yahtamilul shawab. Jadi pendapat saya taruhan dasarnya benar tapi mungkin salah, tapi pendapat kamu salah tapi yang mungkin benar. Itu khilaf zaman Nabi. Nabi mesti bener, wong kafir mesti salah. Jadi eling-eling. Artinya ayat-ayat seperti ini yang mengkritik lari dari perang, yang mengkritik pecundang enggak berani perang, itu dalam konteks jihad sing dibela iku mesti hak, musuhnya mesti batil atau mesti salah. Eling-eling ya. Jadi konteksnya pasti seperti itu. Paham ya? Orang berdasar ayat 3 terus kowe perang. Merangi sapa? Kabeh yo Islam, kabeh yo salat. Kabeh sedulur. Nah cara Gus Ipul kabeh sedulur, kabeh makmur. Tapi yo mboten slogan kampanye mboten. Intinya pokoknya kalau suwun sangat ya, ayat-ayat yang tentang tegas kita itu ayat-ayat yang konteksnya kita mesti benar, musuh kita mesti salah. Paham gini wapas nak gue salah paham. Wala jiduna lan ora metu sapa wong akeh lahum maring wong akeh min dunia sangingane Allah khirine Allah walian ing penolong. Yan fa'u kang manfaati sapa walihum ing wong akeh wala nasiran lan ora sing nulungi. Yatfa'u kang nolak sapa nasir ad-durra ing bahaya anhum saking wong akeh. Qad ya'lamun teman-teman pirsa sapa Allah al-mu'awwiqina ing wong sing ngendon-ngendoni kabeh ilmu sabbitina tegese sing ngendon-ngendoni kabeh. Makanya kalau suwun jenengan hubungan sama suami istri juga gitu. Kalau tuh diwaneni wong wedok iku aja pede-pede banget kayak bener. Kadang cerewete iku ya bener. Ya dhuwit 20.000 dienggo rokok mbek ngopi. Ora nggo tuku beras. Nek gak ono sing cerewet ya kacau secara ekonomi kacau. Tapi wong wis marat ora oleh di hiburan rokok ngopi ngono nak stres ya malah repot. Ya dadi sebagai kita iki sukut ngono ana khilaf ngono niku kita. Kalau sering dilapuri wong kula kiai, Gus, niku lho kandhani wong dhuwit 20.000 ora nggo tuku beras malah nggo tuku rokok. Nah jare sing lanang jape nak. Lah ya Gus kula niku santri zina rawani dangdutan rawani hiburan rokok kok jenengan haramno. Nak kula stres malah repot. Iku kan yo koyo bener koyo salah. Ya gua akhirnya sing wedok tak omongi mulane nduk urip sing keramat dadi gak gantung wong lanang yo ngono. Lan donya-donyane bapakmu go mulai dadi duwe dhuwit ya aja gantung wong lanang. Sing lanang ya tak omongi. Ki dadi wong lanang nek diwaneni sing wedok iku aja bantah. Kuwi ku salah kok bantah. Ora Gus, atok kula siap menang syaratnya tetep oleh rokok mbek ngopi ya padha makan. Ya alasane ngono. Wong sugih iku hiburane sakit, duwe toko, duwe mobil, duwe apa. Hiburan rokok mbek ngopi kok ora oleh. Bar sae. Ya kalau cek eling betul niku dikenangan elek tenan. MUI fatwa ngaramno rokok. Wis masyhur. Kulo ditamoni ki loro wis mati tuwek. Iku ngono, Gus pokoke kula tangkel jenengan, jenengan jawab terus kula samina wa atona. Kulo niku kiai, hiburan kulo rokok pojok langgar nak dalu. Iku de grup rokok pojok langgar, engko nak wis tekike pentek diusep-usepno tembok, pokoke ngono niku lara rapi ora nganggo asbak hiburane. Ya alasane ngono. Kulo niku kiai, Gus. Demenan yo ora pantes, nduk biskop ora pantes. Hiburan kulo yo di grup rokok ning pojok musala. Lha nak haram pisan wis gak duwe hiburan. Mosok jenengan jek ngaramno. Dadi takok tapi iya, ketakok tapi giring. Aku yang menulis kanggo kowe gak haram. Wah, anggere wong diceritani wong iku salah, cara Gus Pak gak haram. Kok terus nyalano MUI, padahal kula nggih setuju mek pendapat MUI. Setuju muni haram. Maksudnya pancen pantese MUI yo muni haram.
Pantes wong iku ya muni halal. Lah kan padha ora roh cara Allah piye kan padha ora roh. Mau menduga. Nah khilaf seperti ini tuh gak oleh wong percaya diri itu ndak boleh. Waktu kalian ngomong ini, sholat itu wajib madhep Ka'bah. Yo keliru kan. Sholat wajib madhep Ka'bah itu dalam konteks tertentu, kondisi tertentu, yaitu nak sholatem ning jero Masjid Haram. Nak di luar Masjid Haram wajib madhep bentuk Masjid Haram. Malah nak di luar tanah haram cukup madhep kawasan tanah haram. Ora perlu persis ambane Ka'bah. Umpamane Indonesia wajib persis ambane Ka'bah, berarti luas masjid wajib 16 meter. Mergo ambane bae ku 16 meter. Artinya nak masjid 20 meter mesti ana sing ora madhep Ka'bah kecuali berbentuk cekung. Paham ya? Ngono kok ora iso. Ngono kiblat do dilurusno, masjid kenceng-kenceng, sofe do dirubah. Jare alasane GPS salah cara ya malas iki. Rom falak karo aku. Kau ngaji lagi pirang tahun gegerem. Aku ngaji mulai cilik. Jadi madhep Ka'bah itu wajib ainul Ka'bah, nak kue dekat Ka'bah itu ning jero masjid. Nak di luar itu cukup masjid. Di luar itu cukup kawasan tanah haram. Mulane istilah Quran fawalli wajhaka syatrul masjidil haram, ora satrul Ka'bah. Kok Allah wis pirsa umpama satrul Ka'bah, Ka'bah luasnya 16 meter berarti masjid luasnya wajib 16 meter. Sekali lepas dari 16 meter mesti melengkung. Kip sofi lho mbok bener lah, asal luasnya 20 meter tetap melingkar. Karena sing tepak 16 meter ya sing tepak. Nah luar iku kali sekian negara, waduh Mesir kan. Tambah jauh kan tambah melingkari jauh. Ya tapi nek ana sing nertibno kiblat ya keben wong iku ijtihad ya oleh kula ya setuju ben di kegiatan. Wong pancen tugase ngono. Lah kula sebagai ulama tugase ya gawe gampang. Ngger ngadung ngulon ya sah kok repot to. Terus sekarang masalah madhep. Imam Syafi'i ngukur madhep itu dodo. Salat itu wajib madhep kulon, madhep kiblat. Lalu ukurannya madhep itu apa? Imam Syafi'i milih dodo sehingga salat melengaklah sah asal dadane tetap madhep kiblat. Ulama lain milih rai sing jenenge adep-adepan, bahasa Arabe muwajah. Muwajah sangka kata wajhun, berarti ukurannya adep-adepan rai. Berarti kena melengak gak sah, berarti pas kowe melengak berarti gak madhep Ka'bah. Ya padha masuk akal. Sitok ngukur dodo, sitok ngukur rai. Iku jenenge khilaf, padha-padha mungkin bener. Rai ana mungkin bener piye-piye bahasa Arabe muwajah. Muwajah iku madhep sangka kata wajhun. Misalnya kalau ini aku adep-adepan Mbak Mustafa, terus kula melengos, wong darani jek madhep ta ora? Ya jawab yo ora lek kang melengos kok. Kata Gus Bak gak seneng Mbak Mustafa, ketemu melengos. Enggak aku darani madhep ta ora? Lho boten wis darani melengos kok. Kira-kira Imam Malik cara pandang yo ora darani madhep. Ya saya ini kan segaris dengan Mustafa. Terus tapi wajah saya melengos, ketok benci. Orang mengomentari gimana? Kira-kira Gus Bak itu benci sama Mustafa, buktinya pas ketemu itu melengos, tidak menghadap, corong Jawa gak madep. Ya, dan itu kalimat itu sah ndak? Andaikan ada yang komentar gitu sah ndak? Sah. Tapi ada orang yang jauh dari sana, yus ngerti nah aku melengos ngene, ditakoi. Gus Bak ning ndi? Ngarepe Mustafa. Cek melengos yo ora. Berarti angger wong madhep ngulon mbek dadane yo ngarepe Ka'bah, ya wis sah ngono cara. Bener gak kalimat itu? Lah yang seperti ini bener-bener khilaf, kayak iya, kayak tidak. Lah sing keliru wong sing ngomong ngono kok dibakas. Terus untuk opo? Lah iku wis marka ini. Nah, mazhab kita itu ngukure dodo sehingga kita tidak pernah membatalkan salate wong sing plengaan asal dadane tetap menghadap kiblat. Paham ya? Ya kira-kira seperti itulah dalam mazhab itu kira-kira seperti itu. Lah yang seperti ini tentu kita tidak boleh percaya diri karena bisa saja musuh kita, rival kita dalam berdebat benar, kita yang salah. Paham ya? Jadi ayat-ayat tentang wajib perang nak ora wani iku pecundang munafik iku dalam perang-perang sing mesti bener musuhnya mesti. Kira-kira kalau Indonesia zaman jajah Belanda lah.
dijajah Belanda, Jepang. Itu kalau kita tidak berani perang pasti pecundang. Wis londo penjajah kafir bisa, Jepang wis penjajah kafir bisa. Umpama Indonesia dijajah Arab Saudi kita ya bingung ya. Kita istighosah Arab Saudi ya istighosah. Kene salat hajat ben menang, kono salat hajat ben menang. Lah aku misalnya dadi ulama takok ya bingung. Gus bela sapa? Mbok ora roh. Untung sing nyerang londo mek Jepang. Lha umpama Indonesia diserang Arab Saudi. Kene di imam Masjid Istiqlal Arab Saudi dipimpin Sudas. Bingung gak kowe? Wono puape perang yo duwalil, kowe ne yo ya kono salat hajat kene salat hajat. Bingung gak kowe misale? Nek bingung yo ngawur kowe, mesti bingung kok ora bingung. Ya pantes kan bingung apa? Makanya mikir, urip iku mikir. Jadi kalau suwun malih gitu, jadi hal-hal yang tegas itu ya dalam hal-hal sing tegas salah, tegas bener ya. Tapi nak ora tegas ya kowe sikape ra perlu jelas. Kok malah di komentari kiai itu sikapnya enggak jelas. Kalau enggak perlu jelas ya enggak perlu jelas. Al halal iku bayinun, halal ya jelas, wal haramu tapi ana kata-kata wa bainahuma umurun mustabiyah. Tapi ana sing kaya iya kaya ora. Lah nek kaya iya kaya ora ya hukume ora jelas. Kula nyontono bolak-balik kaya ana rondo ayu ning pojok desa iku ya hukume ora jelas. Nak mbok doi kok sing mareki wong fasik terus dadi lonte, kiai-kiai ya kedosan. Mergo ora gelem mareki, akhire dipareki wong fasik. Tapi nek fatwa kiai wajib mareki, engko nek kecelakaan ya repot. Tapi nek ora mareki terus dipareki wong fasik dadi suasana fasik engko desa ya repot. Seperti ini hukum kita kudu ora jelas. Cara aku ditakoki piye Gus hukume ruhin mareki rondo pojok desa? Mesti jawabku ya apik nek ruhin tetep apik. Ya elek nek dene dadi elek. Jawaban kok ora jelas. Memang enggak perlu jelas. Misalnya kiai gak gelem ngurusi terus diurusi wong fasik, kampak enggak jadi suasana fasik. Rusak. Tapi nek diurusi ruhin kan, ayo ngaji Aqidatul Awam yo kok ngarep, nek sing ayu kon kok ngarep. Paling kan ngono-ngono tok. Kan zina mesti rawani tetep wong kiai kok. Umpama kubel to ya terus tak wayah gelem kan mesti ngono-ngono tok. Memang enggak ada solusinya yang seperti ini tuh mustabiat. Nak ndelok dekne aset umat ya kudu mbok bina. Tapi nak ndelok dadi asal usule rawan maksiat ya rawan maksiat. Tentu kita ini ya potensi ngajak apik, ya potensi ngajak elek. Maka hukumnya juga enggak jelas karena kita sama-sama potensi. Solusinya gimana? Gampang sebenarnya kalau kita orang waras itu gampang. Ruhin apirono ngajak mahrome, misalnya ponakane tambahi. Pokoknya mahrome lah. Tapi kan kadang kiai ora gelem kan gak asik. Dakwah kok ngajak wong. Sajane ana carane, cara gelem iku ana. Makanya Nabi dawuh, "Com, nek ana rondo, kowe nak ndakwahi aja geman wong lanang mlebu wedok dhewean kecuali ngajak kon." Tapi masalahnya kowe seneng ngajak kanca ta dhewean. Misale santri mau ngayu. Dhewean lha ya iki kiai muni dhewean. Tapi nak dhewean kan mlebu layak keluarna rajulun bim raatin. Orang tuh enggak boleh persepen. Ya tapi hukum ora perlu jelas karena mirip iya mirip ora. Nah sekarang orang tuh serangane takok, hukum kudu tegas, hukum kok gak tegas. Ya tegas nak tegas halal, ya tegas haram, tapi ini masalah wa bainahuma umurun mustabiat. Di antara halal haram ada yang mirip halal, mirip haram. Ya hukumnya ya gak tegas. Kayak piye hukumnya jadi bupati di Indonesia, hukumnya ya ora tegas. Nak ndelok iso gawe perda sing anti prostitusi, anti minuman keras. Koyo dadi bupati iku wajib ben iso ngatur perda sing untungno Islam. Tapi nak didelok nggon fitnah, nggon suap, nggon korupsi, koyo haram. Mergo awal-awal nglakoni, awal sarana duwe sarana haram. Mulane ora usah jawab tegas. Pokoke anggere dadi bupati mesti elek. Goblok ya berarti iso ngaji. Mesti apik kok ora roh buktine tangkep KPK piro. Nak cakok iya kudu kaya aku. Hukumnya piye Gus? Hukumnya ora piye-piye. Delok perkembangan ngono. Dadi aku hukumnya piye? Ya hukumnya ora piye-piye delok. Hukum kok delok perkembangan. Ono nek fikih, ya ono iki tak mulai. Jadi ora salah koyo. Ono ya ono iki tak mulai fatwa hukum lihat apa? Perkembangan. Ya karena masalah ini enggak bisa dijawab, kan yang bisa jawab waktu. Paham nggih? Deleng-eleng ojo geman ben nuntut hukum tegas. Wong Rasulullah mawon ngendikan wa bainahuma umurun mustabiat.
pun kula terus. Terus kula ngaji niki tok pantes-pantese bodoh kan. Ajane kula iku yo teko ngaji ning kene yo dolim tamu kula tesih kathah. Tapi kula ora mulang sampean yo dolim. Mulai mulang kok ora mulang. Jadi ya separuh dolim, separuh soleh niki separuh nangis. Kula nek ditamu wong Sulawesi nganti saiki ora mulai. Takon mulai jare ngenteni kula kok Jogja wis mateno wong repot. Kula sering ditamu kotok ngono maksudnya iku fanatik kula iku. Dong kula niki ditamu Papua iku seminggu yo ngaji. Tapi aku pengen ngaji, tak anteni guys, wah repot. Jadi kiai zaman akhir supaya kayak dawuh hikam zaman akhir wong sing apike wae elek apa meneh. Elek ya wis gak ada pilihan sudah. Tapi ini iki sampai sudah luar biasa kondisi seperti ini sudah luar biasa. Ngendikane Kanjeng Nabi iku wong nyekeli agama ning zaman akhir iku kal qabid alal jamrah kaya wong nyekel wawon. Ngelola wawa iku angel bara itu. Mbok tinggal mati mergo nyalanya tidak serius. Mbok cekel panas, tapi mbok wae nyakang digodhog banyu ra mateng. Dianggap adem dicekel. Wae angel. Wa innahu kal qabid alal jamrah. Tapi dawuh Nabi wa innalahu misla ajri khamsina minas sahabat. Yang bisa mengelola agama di zaman akhir itu dapat pahala 50 sahabat. Karena repot. Kowe misalnya nggih madrasah diniyah semangat, wongku melayu. Bocah semangat urun tertib cah saiki melayu. Nggih madrasah diniyah ada semangat bubar murid. Nah ora semangat yo lucu. Lucune iku teko ora apa-apa, ora teko ora apa-apa. Turu ora apa-apa, ora nggawa kitab yo ora apa-apa. Wong sing umum disipline ngono mlaku, bareng agama disiplin kok bubar. Iku koyo nyekel wawa. Wawa iku mbok tenani yo ngono-ngono wae. Mbok sebul ora dadi api, mbok barno mati. Agama zaman akhir dibaro iku mati dikelola ya ora berkembang ngene tok. Apa ke jo ngaji aku terus do dadi wali ketok ya do. Perkembangannya ya gini-gini. Jajah. Ayo madrasah ning desa-desa umure rak wis 10 tahun, 20 tahun. Perkembangannya ya gitu-gitu saja. Bocah sekolah ra niat, sering enggak hadir. Jajal sekolahan umum. Tit hadir. Tutup gerbangnya gelem. Ape kuwarek do melayu, cumpet sekolah madrasah. Wis karek malah balik kadung karek mulai. Mbok tenani bubar. Ya ta ora? Mbok baro kok sawangane gak profesional, ngelola kok gak. Ya tapi ku nasib agama zaman akhir. Wis ditampa wae. Mulane anggere madrasah mengkas-mengkis iku ciri khas ahli sunnah wal jamaah ngono ae. Kok repot. Ning ndi yo ngono apa? Ning ndi yo. Ning umum nak sekolah karek iku wedi. Diadepno BP iku yo wedi. Madrasah gak ngerti nak karek kan tulisan ra sekolah. Ada gurune tegas terus ra sekolah. Paham ya? Lah iku wa innahu kal qabid alal jamrah tapi wa innalahu misla ajri khamsina napa minas sahabat. Orang yang ngelola zaman akhir ngelola agama untuk ganjaran pinten 50 sahabat. Wa dzalika liqillatil awan. Semua itu karena sangat sedikit yang bantu. Itu tadi. Saiki wali murid itu ditarik sekolah umum 1 bulan 50 ku muni murah. Madrasah ning desa kene tarikane piro sak wulan? Piro, Mas? Hah? Piro? 20.000 jare akeh ya? 5.000. Subhanallah. Lah iya nak sekolah umum tarik 50.000 jare murah, madrasah 5.000 jare larang. Subhanallah, muga-muga dadi kiai dan dadi ahli swarga wis. Wis iku satu-satunya upaya wong saleh zaman akhir wis swarga wis. Bulat ning dunyane wis napa? Bulat. Mun kula terusno. Qad ya'lamu teman-teman pirsa sapa Allah al-mu'awwiqina ing pira-pira wong sing ngendon-ngendoni ilmu sabitina sing ngendon-ngendoni mingkum saing sira kabeh. Wal qailinan sing komentar kabeh ikhwanihi maring bala-balan wong akeh halumma ilaina. Halumma marina sira kabeh ta'ala tegese marina sira kabeh ilaina maring kita. Orang-orang munafik itu adalah orang-orang yang ngendon-ngendoni nek ana wong ape jihad belani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi lha apa kene ngewangi Muhammad? Gunane apa? Ini ku cara mulai riyen nggih wonten tiyang-tiyang sing ngendor-ngendoni semangat apa jihad. Wala tunalan ora nekani sapa ngake albasa ing perang kita lat sing perang illa qalilan kecuali sithik riyaan tegese krana riya wa sumatan lan krana sum'ah. Krana pamer.
asyihatan alaikum utawi wong-wong khale dadi banget medhite alaikum ngatasi sira kabeh. Wong-wong sing ra melok perang berarti medhit. Manane medhit tidak memberi kontribusi dirinya, hartanya untuk membela Islam. Berarti dekne medhit tidak menafkahkan dirinya atau mewakafkan dirinya untuk kepentingan apa? Islam. Cara Islam jenenge medhit disebut asyihatan alaikum. Asyihau jama'i syakhis manane medhit. Medhit bil muawanati kelawan memberi pertolongan. Utai lafat asyihau jamu syakhihin jama'i lafat syakih. Bahwa tilafat asyikhayu khalun dadi khal min dhamiri ya'tuna sanging dhamiri lafat ya'tuna. Fa idza ja'a mongko nalikane teka apa al khaufu apa rasa wedi ra'aita mongko ningali sira hum ing wong akeh ningali yang duruna. Khale mbok tingali ningali sapa ngakeh ile kamaring sira. Nak dikon perang malah pelolak-pelolok Muhammad. Delok kowe pelolak-pelolok. Taduru khale mutar-muter apa ayunuhum mripate wong akeh. Iki orang munafik diutus Nabi perang malah pelolak-pelolok delok Kanjeng Nabi. Kaladi kaya dene wong yusa kang den liputi sapa ali ngatasi wong menal mauti mergo takut kematian. Dadi nek kon perang pelolak-pelolok kaya-kaya mesti kaya-kaya mesti napa? Mati. Iki kados penakut-penakut itu kan ngoten niku mentale. Dikongkon niku pelolak-pelolok mergo kaya-kaya nak perang mesti mati. Padahal ora perang lah ya mati. Kaladi kaya dene wong ekana dzoril ladzi utawa kadauronil ladzi kaya ningaline wong utawa kadauronil ladzi kaya mubang-mubenge wong yusa kang den liputi sapa ali ngatasé ladzi minal mauti sangka takut kematian esakaratihi tegese rasa sakaratul mauti rasa sekarate mati. Faida daba mengko nalikane ilang apa al khaufu apa rasa takut wahizat lan den dapatkan wahizat lan den dapatkan apa al ghanaim pira-pira ghanimah salaku mongko bakal nglarakno sapa ngakeh kum ing sira kabeh. Adzau tegese nglarakno sapa ngakeh kum ing sira kabeh. Audorobu to mukul sapa ngakeh kum ing sira kabeh. Oleh nglarakno kowe bi alsinatin lan perkara lisan hidadin kang cerdas utawa hidadin kang tajem. Mereka ketika ketakutannya hilang dan orang Islam menang kemudian mendapat ghanimah, mereka cangkem elek. Jadi nak dijak perang wedi mati, tapi kok nek sono ghanimah do cangkem elek. Nek ora dibagi gak trimo, alasane padha-padha Islam. Iki waktu gale ana wong kanca sak pondok turu sak bantal utawa kuliah kanca sak kos-kosan. Sing sitok semangat kerja dadi sugih, sing sitok malas kerja dadi melarat. Bareng sing sitok sugih, padahal kanca sak bantal saiki lali aku. Padahal pas dijak mitraan bisnis secara serius gak mau. Tapi nak kancane wis sukses sugih, lali uang padahal dhisik sak bantal. Padahal dekne ya ora gelem dijak mitraan bisnis secara serius. Lha iku pecundang mental napa? Dadi dijak perang lawan wong kafir tenanan ra gelem, bareng to ghanimah njuk bagian jare padha-padha Islam. Lha disebut napa? Fa idza dzabal khaufu wa hizat al ghana iku salakukum bi alsinatin hidatin asihatan apa alal khair asihatan krana iman alal khair ing atase ghanimah ail ghanimati tegese ghanimah manane yatlubuna tegese padha golek sapa ngakeh ha ing ghanimah kados ayat sing teng juz gangsal napa pinten niku nah entuk ghanimah muni qalu alam nakum ma'akum kita ini balamu. Tapi ketika orang mukmin dalam keadaan masalah malah mereka komentar tak kandhani ra usah perang mulane ke mati tak kandhani ra ngandel bareng momen menang mungkin podo-podo Islam cah bagi dadi dipek menange dhewe niku munafik kelakuan ngono niku munafik mulai kau te mengkono-mengkono kabeh tapi nak zaman akhir ana wong ngajak kowe perang kowe ra melok iku ra munafik mergo ra mesti bener ngono dadi iki bab iku tentang sing mesti bener. Tapi nak zaman akhir ana wong ngajak ke perang kowe nek ora gelem ra jenenge ra munafik. Wong sing ngajak ra mesti bener, sing dimusuhi ra mesti salah. Eling-eling kok edan iki. Ulai kau te mengkono-mengkono kabeh iku lam minu ora padha iman sapa ngakeh. Hakikatan ing dalam hakikate. Dados kula ngaos bengi niki tok nggih tesih bodo. Kula ngaos nasihat nginjang-injing nggih dados nak sing nganggur ngaji, nak sing sibuk ya ora usah. Atau sing bingung ngaji, sing ra bingung ya ngaji maksudnya ben pantes-pantes e. Jadi bingung ora nggo obat napa? Ngaji ora dienggo obat napa? Bingung. Nggih niki kan cara umume wong ya tesih bodo. Nah iki kula niku mari tanggale ra dikajon. Kula wingi ngantor ki tanggal 24 niki tanggal 24 dadi lalai cek wingi ngantor ki awal Ramadan niki awal napa? Cek awal Syawal. Ulaika te mengkono-mengkono kabeh ulam yukminu iku ora padha iman sapa ulaika hakikatan ilmu hakikate fa ahbata mongko nglebur sapa Allah amalahu ing amale wong akeh
Orang-orang yang diajak perang Rasulullah tidak mau, itu hakikat mereka tidak iman. Karena yang ngejak Rasulullah. Maka fa'abata mongko nglebur sapa Allah amalahum ing amale wong akeh. Wa kana lan ana apa dalika mengkono-mengkono peleburan dalikal ihbatu tegese mengkono-mengkono peleburan ala wa ing atase Allah yasiron iku gampang. Biro dadi kelan kersane Allah. Ya sabuna nyangka sapa wong akeh al-ahzab ing pira-pira pasukan minal kufar ora bakal mire sapa ahzab ila Makkah tamare Makkah. Mergo li khaufim krana wedine wong akeh minhum saking kufar. Wa iya tilanamun teko sapa ahzab pira-pira pasukan kafir karotan ing dalam tempo ukhra kang liya. Ya wadu mongko padha seneng sapa wong akeh ya tamannau tegese padha seneng sapa wong akeh munafik manlau annahum diparil sak temne para munafik ubaduna iku desa kabeh desa fil arab ing dalam pira-pira desa ubaduna iku beduwi kabeh fil arab ing dalam pira-pira desa. Ini kalau terangno nggih kula suwun namun tersinggung ini masalah hukum agak sensitif tapi tetap kula terangno. Dalam fikih Islam itu at-tabaddi itu haram. Jadi membedawikan diri itu haram. Jadi misalnya jenengan tiyang Jogja kota, kemudian dadi wong putih sing desa ngene apa contoh sing terkenal desa? Gunung Kidul misalnya. Tenggene kitab Bukhari ada bab ngeten, babut ta'arruf. Ta'arruf itu mendesokan diri, napa? Mendesokan diri. Gini kan anak keterangan, mon kula rungokno tenan nggih. Sing pokoke sing paham fikih rungokno, sing ora paham ya meksa paham. Nabi itu orang mana coba? Tak jawab saja satu-satu nanti paham sendiri. Nabi itu orang mana? Mekah kan. Mekah itu disebut Quran Ummul Qura. Itu kota apa desa? Kota. Madinah juga akhirnya jadi Madinah. Madinah maknanya apa? Kota. Nah, di kota ini pusat pergesekan para petarung. Baik petarung madzhab atau petarung materi atau petarung babon atau petarung apa saja. Jadi saya kan ya wong rebutan wedok terus jadi amat. Pokoknya di kota ini pusat peradaban ya pusat pertarungan, pusat persaingan. Kalau orang sukses menguasai Jakarta, bisa menguasai seluruh Indonesia. Makanya kayak jadi mitos yang sudah jadi gubernur Jakarta ya potensinya bisa jadi presiden misalnya tapi ya. Nah, ini rungokno tenan. Masalah ini hukumnya pengiran ini agak sensitif. Awas kena salah paham. Kemudian misalnya Nabi itu di kota itu di Madinah dalam konteks Rasulullah di akhir nubuah kan di Madinah dulu di Mekah. Di sini kan ada pertarungan. Orang Nasrani, orang Yahudi itu ingin merebut Ka'bah. Nah, dihancurno ben gak ono sisa Islam. Ingin mengalahkan kota Madinah. Nah, dihancurkan gak ada sisa Islam. Sehingga orang yang kadung hidup di Madinah itu tidak boleh pindah di Gunung Kidul. Orang yang hidup di dekat Ka'bah nggak boleh pindah di Gunung Kidul. Kalau pindah berarti Ka'bah kok dinggoni wong kafir, dinggoni wong fasik, terus tidak mendapat penghormatan yang selayaknya. Dan itu awal dari kehancuran Islam. Sama orang yang sukses di Jakarta, misalnya Nyun Sewu punya majelis Rasulullah atau punya majelis Maulid yang top atau punya penggemar fikih yang top, itu sebaiknya nggak usah pindah di Gunung Kidul. Karena sekarang Jakarta itu niklab besar, tempat maksiat besar, orang dangdutan blodor besar. Sementara yang besar-besar dari kebaikan juga banyak. Ada maulid-maulid besar. Ini sekali mereka wedi maksiat terus pindah ning desa, berarti tidak ada lagi kebaikan di kota. Nah, ini hukum dasar ya. Saya ulang lagi, ini hukum dasar. Tentu ada hukum-hukum yang nanti menjadi pengecualian. Misalnya begini, yang di kota pindah di desa karena ngerasa sepuh, di kota sudah ada penggantinya. Paham ya? Berarti hakikatnya ya itu sunatullah lah, sudah tua ya ingin apa? Istirahat. Toh ada yang ganti. Nah, dulu orang-orang munafik itu seperti itu. Karuan Rasulullah itu di kota di Madinah. Ngrungokno gitu, terutama sing hafal Quran, sing kepengen ngaji fikih, ben ora dadi wong fasik. Rasulullah itu kan jelas di Madinah. Semua musuhnya Nabi itu ingin menguasai Madinah apa menguasai Gunung Kidul? Enggak, jawab saja. Madinah. Berarti pusat objek musuh itu adalah menguasai Madinah. Ketika Rasulullah mati-matian mempertahankan Madinah bersama Abu Bakar, Umar, Tolha, Zubair, wong munafik mah, ayo manggon Gunung Kidul. Gak aman ning Madinah. Itu disebut yawaddu law annahum baduna fil a'rab. Mereka berkeinginan jadi orang Bedui, maknanya orang yang enggak ngambil peran tanggung jawab. Paham ya? Jadi kira-kira kayak Jogja itu tahu jadi serangan 5 Maret atau 1 Maret tuh sing serangan umum.
1 Maret Jogja jadi objek serangan, malah kowe milih cuma ke Jogja, saiki pindah ning Nusa Kambangan. Ya kalau kita pindah ya malah dikuasai total Belanda karena nggak ada aral sama sekali yang menghalangi Belanda menguasai Jogja. Nah, makanya hebatnya Imam Bukhari, termasuk ahli Imam Bukhari, beliau punya bab hurmatit ta'arruf, bab haramnya mendesokan diri. Jadi misalnya saya ini kan termasuk kecelok kiai di Jogja, beberapa kiai kecelok tokoh di Jogja, itu harus terus beraktivitas di Jogja atau Jakarta karena itu sudah mewarnai Jogja, mewarnai Jakarta. Nggak boleh terus manggon Gunung Kidul, terus Jakarta dikuasai orang hanya nyuwun sewu dengan tema seks, tema judi, tema macam-macam. Piro-piro ada orang-orang soleh yang ada tema maulid, tema kebaikan, tema tahlil, tema macam-macam. Karena kalau orang-orang soleh ini ta'aruf berarti kota total dikuasai tema maksiat. Makanya Quran mengkritik celek wong munafik pas Rasulullah dalam keadaan mempertahankan Madinah supaya jadi kota Islam, malah mereka yawaddu law annahum baduna fil a'rab, malah mereka berharap kepengen jadi wong liso sing mau ngorek-ngorek berita tapi ramelok peran mau yas'aluna an ambaikum, mau takok-takok beritane tapi gak ngambil peran. Ngene jogeman dadi wong saleh ngono iku. Dadi misale kaya lagi wong berebut ngalahno Ahok, urun yo ora, mbela yo ora, mau takok sing menang sapa? Nek kowe wong Jakarta malu ndak? Ketika orang mati-matian gak kepengin dipimpin non muslim, kowe wong Jakarta lho. Pas perhelatan itu pindah di Gunung Kidul mau takok piye kabare menang sapa? Itu disebut yawaddu law annahum baduna fil a'rab mu yasaluna an ambaikum. Do seneng dadi wong desa gak melok ngambil peran tapi seneng takok kabar. Waktu gale ke deponaan terlantar gak ngambil peran mau takok piye kabare ponakanku iki? Isih urip ta ora? Bareng krungu sugih diparani. Nah aku ngelarat guys, aku tak dongakno kok adoh. Iku kelakuan apik ta elek. Mestinya aku pejuang, cek sugih, cek melarat iki ponakanku tak rumat, tak kawal. Paham gitu, jadi ini penting. Jadi pelajaran Quran ini luar biasa. Jadi makanya orang-orang yang biasa punya peran di kota, ya tetap harus ada peran itu sampai mati. Makanya itu sirinya kenapa kayak dulu Mbah Hasyim ya ikut Masumi, Gus Wahid pernah jadi menteri, Mbah Mun sampai sekarang Kiai Sufi sepuh ya ikut politik. Butuhe iku gak oleh peran kebaikan ditinggalkan ulama. Negara dikelola wong fasik kabeh kok ya bengok. Bareng dikelola kiai kowe curiga. Lha cek eleke utekem dikelola wong fasik kemoh. Dikelola kiai curiga sing mbok mau niku apa? Mbok senengane takok yasaluna an ambaikum, takok sing menang sapa ya? Bar sing menang kancane diparani, dhisik kanca mondok. Pas dijak berjuang gak melok, mondelok kok adoh. Mareni kelakuan ngono iku mareni. Dadi eling-eling ya, di antara mentalnya orang munafik itu napa? Yahsabunal ahzab lam yadzabu wa iyyatil ahzab, nak musuh teko ya waddu law annahum baduna fil a'rab yasaluna napa an ambaikum. Di kula suwun misalnya sampean orang kota punya masjid di kota sukses, ada majelis taklim, kalau tidak ada emergensi darurat sebaiknya kamu tidak usah pulang kampung karena kamu ikut meramaikan kota dengan sujud, dengan kebaikan. Kalau semua yang ngelola masjid di kota mulai rawani bertarung, kota itu semua anaknya bek maksiat, yang diantara beke mergo petarung soleh angkat handuk. Paham ya? Paham tenan. Tapi nek wis asli kowe desa ngene iki ya wis terusno wae. Ora usah manggon kota, gak kuat imanem. Ya ini jelas ya, napa ya waddu law annahum baduna fil a'rab yasaluna napa an ambaikum. Jadi kalau mereka ada masalah besar, mereka berharap dadi wong desa. Eka inunate tetep kabeh fil badiyati ing dalam desa. Mok yasaluna tokak takok sapa wong akeh an ambaikum saking cerita-cerita sira kabeh. Perang rawani tapi tokak takok. Ini jogeman. Pokoknya walhasil ada apa saja itu kita ngambil peran sebisa kita. Ya, ada apa saja kita ngambil peran apa sebisa kita. Ojo terus malah menghindari arena nguralanang gitu. Lan kados kula niku urip teng Jogja. Bapak wafat mestinya ya berat bagi saya. Kon kondur ya mulai.
Mulai terus diceritani kowe jarene nggo ora iso ngaji, mbok bodho ben iso ya tak tekani tak ulang. Aja kok terus ora tak ulang kulo kabar piye kabare Mustofa cek pinter ta cek goblok. Bareng cek pintere tau tak ulang, bareng goblok mari ra tak ulang. Ngono ora usah. Adepi Mustofa ulang. Masih jenggoten ta ulang. Adepi. Gentle napa? Cukup malas di wis ora diulang mbok takoki kabare. Piye cek urip ta ora, cek ngaji ta ora. Ora oleh Kang, mental bedui, mental yang munafik. Eling-eling, enggak boleh orang bermental napa? Law annahum baduna fil a'rabi napa yas'aluna an ambaikum. Jadi termasuk sifat elek napa? Enggak ngambil peran terus urip menutup diri. Ya tentu menjadi desa itu udah harus secara fisik. Misalnya tetap di kota, misalnya ada orang kiai top di kota manfaat tanpa ada emergensi, tahu-tahu menutup diri terus dia ada ngelola masjidnya, nggak ngelola majelis taklimnya, ini pun haram karena maksiat dikelola secara baik. Ini yang kebaikan dikelola malah kiainya memensiunkan diri, berarti dia ridho kebaikan berhenti. Ya elek to Kang, wong dunya iku Allah ngutus nabi, ngutus ulama iku ben ana kebaikan. Lah iki ana wong kebaikane jalan dihentikan sendiri. Tapi beda nek kaya kula nglereni tafsir Jalalain teng mriki kan aku ra kiai Jogja. Sing dosa ya kowe ra iso terusno. Mulane jeng ben aku kula prai kudu ana sing mulang, kudu ana sing terusno. Lah ra iso piye? Lah iku masalahe. Ya sampean di iku lah di idolno, maksudnya di apa? Di eliminir pokoknya lho di kaya Indonesian Idol. Dadi ana napa? Kompetisine ana seleksine kok dikarantina kok sing lulus ya. Paling babak awal tereliminir kabeh wis. Kon maca lam taro daman maca lam tardiman. Ana ngelatihan ngaji tak kok lam tardiman maknane apa Gus goleki ning kamus nganti mati ya ora ono. Mosok ana kosakata kok lam tardiman. Jebule iku bab khair lam taro ora ningali sapa wedok daman ing gedhe. Dene macane langsung lam tardiman. Aduh. Repot. Mana ono wong mati gara-gara korban titik, masyhur guyonane ulama-ulama dhisik. Ono wong ngaji rapati iso ngaji tapi mlete tanpa guru. Maca al habbatus sauda dawaun min kulli da. Habba iku wiji hitam, jadi biji hitam. Habba iku biji hitam. Iku obat. Ndekne kitabe mbok keliru, apa tulisane al hayyatus sauda dawaun min kulli da. Ular hitam itu obat dari semua penyakit. Akhirnya golek ular hitam. Menawa kecekel kobra bobo dicekel, cokot mati deh. Mulane ana cerita korban titik napa? Jadi mesti ini lafate al habbah. Titiknya satu maknane biji. Biji hitam. Ndekne kitike loro napa? Ah iya, ulo. Akhirnya golek ulo digo obat ya matek dene. Lah kuwatirku nak sing mulang ra aku iku dadi titike tambah. Iku bisa kredit napa? Bisa napa? Kredit. Ya eling-eling ya kula suwun sangat ya orang-orang yang kaya di kota, yang kaya di Jakarta. Jika tidak ada emergensi tetaplah di kota. Atau enggak harus kota desa, siapa saja yang peran kebaikannya masih aktif sing gak ditakdir bangkrut, ora usah membangkrutkan diri. Karena kebaikan yang dikersakno Allah iku pira-pira iso jalan barokah kuwe. Wong elek wae dikelola, prostitusi wae dikelola, bandar narkoba yang ngelola dagangane. Kok kita kebaikan wis ditakdir Allah mlaku malah menghentikan apa sendiri. Iku sifate wong munafik, baduna fil a'rab yas'aluna napa an ambaiku. Terus kecuali kula sok ben wis khatam di alasan takoki pangeran, tak kok leren hak ngaji meniki mun khatam gitu. Lah saiki Jogja apa serana sapa? Nggih khalifah kula. Sapa ya tak sebut kabeh, Roher Mustafa tak sebut kabeh. Engko ben diseleksi mungkar nakir dhewe. Aja Jibril sing seleksi sinten? Dadi seru, eliminir gak cocok digodang. Sing salah langsung apa? Duduk. Eling-eling ya ampun geman kowe dhe mental apa? Ya waddu lau annahum baduna fil a'rabi yas'aluna an ambaikum. Misalnya kamu jadi hakim yang adil atau jadi pengacara yang adil yang objektif. Jika kamu digunakan LBH itu dan kamu soleh, kamu harus di situ terus, jangan pensiun. Karena kamu tahu teman-teman kamu itu tidak benar semua. Sekali kamu pensiun berarti gak ada orang
benar di situ. Kamu jadi orang yang jaga uang negara, misalnya di Departemen Keuangan. Kamu benar, kamu tidak boleh mempensiunkan diri. Karena sekali kamu pensiun di situ nggak ada orang benar. Pokoknya contohnya di sini tidak harus kota desa, sementing kamu di satu komunitas atau pekerjaan di mana kamu benar bisa mewarnai kebenaran, nggak boleh berhenti. Wes berhenti mau takok-takok kabari. Itu kan pecundang tuh. Misalnya kamu kerja Departemen Ekonomi benar, kredibel. Bariku metu, bareng metu takok kabari, piye kabari departemen sing dhisik. Cek mlaku ta ora. Itu pecundang, enggak boleh hanya takok-takok yas'aluna napa anam baikum. Jadi kula suwun kalau kamu bisa ngambil peran, ya ngambil peran aja mok takok-takok kok ado. Ini disebut napa? Ya waddu law annahum baduna fil a'rabi yas'aluna napa anam baikum. Law annahum wa satam nang ngake baduna dadi beduwi kabeh fil a'rabi ing dalam pira-pira desa. Kainuna tegese tetep kabeh fil badiyati ing dalam desa. Lan kula suwun nggih ben misale kula mutusno mun tuwa mboten ngaji teng Jogja, kula nek diazam ngaji ning tengah-tengah misale tuwa kadun. Tengah-tengah Jogja mek Rembang ndi kan? Ndi kan? Tengah-tengah. Sing kowe ora kesel, aku ya ora kesel ndi. Hah? Protes iki. Yo sunane sapa kan? Kudu pamit mbek wali setempat ora dinggon niku. Ora gampang. Sang ketua setahun pisan bar no. Tahun pisan bar utawa misalnya sesok mati ngaji dadi persiapan no. Tapi yang jelas niku ampun leren kan. Kebaikan yang pernah kamu lakukan aja leren. Kalaupun saya leren ke aja leren. Mergo kula orang arah leren. Misalnya aku leren ngaji ning Jogja kan tetap ngaji ning Bojonegoro ning Pasuruan. Sing repot nak kowe nak leren tenan masalah. Nak kula kan leren kan paling sawangane, tapi hakikate kan gak leren. Misalnya sekarang santri saya di rumah kan tidak ngaji karena saya pergi. Tapi saya kan tidak pernah prayung, saya tetap ngaji. Misalnya saya besok pulang, sampai tidak ngaji kan saya di sana tetap ngaji. Jadi saya tidak pernah pray. Jadi bebas hisab. Nah, kalau aman. Kalau aman sekali. Ngeratau pray, no? Ya wadu mongko podo seneng sapa ngakeh ya taman no tegese angen-angen sapa ngakeh law annahum diparil saat temne wong akeh baduna iku dadi wong desa kabeh fil a'rabi ing dalam pedalaman. Manane tegese tetep kabeh fil badiyati ing dalam napa desa. Wis ning desa ora siap ngambil peran tapi kelakuane yasaluna takok-takok sapa ngakeh an ambaikum sanging cerita-cerita sira kabeh. Manane ahbarikum berita-berita sira kabeh ma'al kufar setane wong kafir. Mana nih ngeten, Kanjeng Nabi teng Madinah perang ngambek wong kafir, jelas nggih, nglawan kafir Quraisy. Paham nggih? Wong munafik ora siap ngadepi terus manggon ning desa, terus takok, "Piye kabare Muhammad menang tak kalah?" Nak krungu kabar menang njaluk ghanimah, nak krungu kabar kalah, syukur tak kandhani ra ngandel. Mangkel ta ora? Kelakuan wong niku mangkel ta ora? Oh mangkelno. Lha iku munafik. Anu jogeman dirungone jogeman. Walau kanu umpama ana sapa ngakeh fikum ing dalam sira kabeh. Hadil karota ing ikilah tempo maka talu mengko ora perang sapa wong akeh ila qalilan kecuali perang sing sithik. Manane perang sing sithik umpama ya melok ya muk riyaan krana riya, pamer-pamer tok, wa khaufan lan krana wedi minat ta'yiri saking sing dicamah. Maksude melok perang tapi ora niat bela Nabi, muk takut dicibir. Dadi ora di komitmen dekne perang mergo isin darani pecundang, isin darani penakut. Akhire ibu-ibu perang, tapi perangnya muk riyaan wa khaufan minat ta'yir. Lakot kana teman-teman ana iku lakum kedhe sira kabeh fi Rasulillah ing dalem utusane Allah apa uswatun apa contoh bikas risin iswatun. Laqad kana lakum fi Rasulillah iswatun hasanah. Uswatun hasanah bikas ri hamzah kelan kasri hamzah napa? Iswatun wa dhammiha lan dumai. Nak kira kita no uswah. Laqad kana lakum fi Rasulillah napa? Uswatun hasanah. Bikasris hamzah iklan kasri hamzah wa dhammi halan dhammi hamzah. Contoh hasanatun kang apik. Manane iktidaan krana manut bi iklan Nabi fil kita ing dalam masalah bababan perang wasabati lan tego ning perang tapi kabeh fi mawatinihi ing dalam panggonan-panggonane sabat. Mesti Nabi ku pas wae sabat tego ya tego wae kital ya kital. Tapi tentu sing dadi contoh mutlak namung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan pemimpin-pemimpin gadungan. Kita iku mau anut nenggone Rasulullah. Mane laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Contoh perang sing apik ya perangi Nabi. Iku perang Nabi jelas benere, musuhe jelas salah. Mane anut Nabi iktidaan bi fil qital wasabat fi mawa
batinihi. Wong iso anut nabi tenan niku wong-wong sing mentale iman gedhe wong. Badalun lafat liman dadi badal min lakum sangi lafat lakum. Wong iku iso nyontoni nabi dijadikan idola iku kanggo sapa liman gedhe wong. Kana kang ana sapa man yarju arep-arep sapa man Allah ing Allah. Ya khofu tegese wedi sapa man ing Allah. Wal yaumil akhir lan arep-arep pembalasan ning dina akhir. Wong nganti iso anut nabi tenanan niku nak duwe harapan dina akhir. Tapi nak PKI utawa komunis sing yakin ora ana swarga, ora ana neraka, nak mati dadi lemah, tentu urip saenake dhewe mergo ora ana harapan hari napa akhir. Mulane wong iso saleh tenan niku nak percaya mbek hari akhir. Limangka nayarju wal yaumal akhir. Wa dzakarolan eling sapa man Allah ing Allah kasiron kelan akeh. Bihilafi man khali berbedani wong laisa kang ora ana sapa man iku kadzalika kaya mengkono-mengkono roja ilahi wal yaumil akhir wala maru al mu'minuna subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsyi imdada kalimati subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsyi imdada kalimati subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi imdada kalimati subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi imdada kalimati subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi imdada kalimati subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi imdada kalimati subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati.